Rayang dadi kuwandanan. Ayo, sapa ngetak? Ayo, ketakno kekuatanmu. Pendhita tuwa dihantem ora apa-apa. Ora apa-apa, ayo wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Ping kekuatanmu wis sepira. Ayo, ayo ya, tutupna. Widyana mboten Tutupna lekane ngene. Ayo. Apa? Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Cilik Setyaki. Mak Cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Aja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatot Kaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau.
Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berito iblis lan panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Brata disumbari mati jong akhirat nyawamu bareng kuat mencet. Hei ayo iki nonton Mandura Prabu Brata sapa sing nantang karo Baladewa pengen dijong akhirat nyawamu pengen nyawang neraka jahanam barat kowe. Menungso rata tenan paneman iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malaya. Lah iya. Kowe wong Tunggul Malaya. Iya dasar kepara nyata Kowe sing ndur Sencaki. Iya. Sing ndur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Barakaca iya. Aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu Gandana Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor panu Gandana Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iki apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah selak. Ora usah kumbi. Nek pancen kowe Satriya Digdaya, kowe Brita Digdaya, kowe wong tuwa sing ampa. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas, astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa yo iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe 20 taun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manungsa jajaran. Ati karo apa kowe? Kowe njaluk nek ra tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayone binatang marang jajalan iblis lanat. Baladewa sumbari. Selagine Senopati sing Digdaya Sekti Alintang Jaya ning perang kaya ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah! Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Mutar kowe. Mutar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong Tunggul Malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Wonten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Sencaki, Raden Antarja, Raden Kanjeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu.
Duka sinten nika wau Baladewa napa sinten? Baladewa. Sinten Baladewa kok radio prasek. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Lancen Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Nih. Aku HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Mantul ngene. Ajeng kula pasang teng wah. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wah. Wah apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon. Wah. WA. Men kula pancen muni WA kok angil. Gayeng men. Temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya Petruk. Wah. Wong Tunggul Malaya ora do bali ya. Osase dening Tata Mandura Prabu Baladewa.